Mruput neng segara arep ngamek karangan. Halo bolo, selamat siang. Iki jane aku nggawe video mau esuk sekitaran jam 8. Mangkat karo Mas Briwo. Lagi ujug-ujug tekan JJLS aku belok kiri. Nah, cuacane iki lho cerah banget bolo. Dadi iki wis panas ning rasane yo isih adem merga musim bedhedhing. Lah nek tekan pertigaan ngendi ki Trosawu kene iki bolo sing ngalor ki arah neng Wonosari gek aku ambil sing lurus. Singkat cerita iki tekan pertigaan Pantai Sepanjang lah nek ngiri kono kae neng Pantai Sepanjang bolo. Jan cuacane iki bener-bener cerah kalu. Ora suwe iki aku wis tekan pertigaan pos retribusi lah kae mau nek lurus ki biasane nek wisatawan bayar nang kono kae mau bolo. Tapi bayare ki iso ndelok beberapa pantai ora satu pantai. Lah aku mau ngambil sing anan kuwi metu JJLS. Ki wis tekan jembatan Rowari. Jembatan kene iki biasane apik dienggo foto-foto bolo ketara view pantene. Lah sing tak tuju ki mau Pantai Ngrumput iki nek nemu prapatan aku isih lurus tetep ngati-ati ya bolo. Nek neng prapatan ngene iki kudu dingak-dinguk kiwa tengen. Lah iki nek bar prapatan aku isih lurus terus wah jan dalane iki kaya sirkuit Mandalika wisan. Sepi soale iki ora musim liburan dadine dalane iki sepi ngene iki bolo. Lah iki tekan prapatan meneh aku ijik lurus lah nek ngiri kae mau ki jedule Pantai Krakal. Nah, perapatan ketelu aku lagi belok ngiri mengko jedule ki neng arah Pantai Drini kuwi lho bolo. Lah iki yo ana pos retribusi sing saka arah lor nggon JLS kae mau bolo. Nah, jedule ki kene iki kulon Drini Hills ki aku belok nganan isian. Lah kene iki yo ana penginapan bolo. Dadi nek sing arep piknik jarak jauh wis ora perlu kuwatir nek memeng Bali kari golek penginapan. Penginapan sing cerak pantai ngono kae yo akeh. Iki wis tekan pos Pantai Ngrumput tapi kok iki kayane lagi dibangun ya bolo. Dadi dalane iki kayane lagi didandani arep diapikno. Lah iki aku puter walik wae ra sida ning Pantai Ngrumput. Akhire aku arep neng Pantai Sanglen. Singkat cerita aku wis tekan Pantai Drini. Dadi aku metu njero bolo ora metu JJLS. Nah iki suasanane iki rada sepi ngene iki bolo nek hari biasa iki ora kaya nek pas liburan. Mampir nggon prau dhisik bolo. Sapa ngerti enek prau mentas nggawa iwak. Dadi kene iki nggon tempat penampungan ikan para nelayan ngono kuwi lho bolo. Singkat cerita iki aku wis tekan Pantai Sanglen. Lah aku tekan kene mau sekitar jam 8:30 ngono ki banyune pas asat kae bolo sing sisih kulon dhewe. Lah nek kulone Pantai Sanglen iki ki wis Pantai Sepanjang bolo. Dadi kur keletan gunung kae lho nek neng Pantai Sepanjang ki. Lah iki aku isih kademen soale nyemplung banyu ki banyune isih anyes urung kepanasen. Lah iki aku nganti sangu bagur bolo mengko arep tak nggo madai karangan nek nerak yo ungsal barang. Lah karangane sing tak peki ngene iki jenis karangan jlibrah.
utawa karangan kathok. Isone ngemek karangan ki nek banyune belik. Belik ki nek cara basa Indonesiane surut ngono kae. Nek banyu pas-pasang ki ora iso golek karangan. Singkat cerita aku wis oleh karangane ki bolo lumayan setengah bagur. Iki asline wakeh tenan lho bolo. Ya wis ngono wae video dina iki. Assalamualaikum.